Guys. Yalah, anu apa ki tripodku sikile kok ceblok raruh, guys. Ki enek Mbak Satin ngarit, guys, arep tak jak vlog, nge-vlog wingi. Ki aku cita blonjo, mulih blonjo. Tunggu ya, guys. Aku iki nang sawah, guys, ngono lho. Ki enek cil Mbak Satin ngarit. Mbak Satin ngarit. Sate neng rene sapi oleh Avanza. Ki wong arek kok jero nang jero ngene iki lho ngaret ngene oleh mobil. Mbak Satin. Halo. Ben oleh mobil kok. Kowe kuwi ta jamu wong wedok ndidoh. Duduhe resik gek an gasi. Arete ra tegas. Lah nyapa ra tak sah. Anu gas iki carane menduduh. Menduduh. Rumput gini guys, wah bulan aku mau ki sebenarnya yah mene ki penak tapi panas ya, aku mau jam sebelah sis mang neng jilat mau ngarit neng taweng besok bareng neng taweng. Oh yakin taweng ngembuk lorong kebo nyangkeng anu nyangkeng oleh kayu kaya nih gelem kaya apa jenangnya kayu baku oke ngatrek tak gelem apa bodohan wong. Bodho ra gawe kayu lek. Sapi arep dus. Ya nek dus e kae sapine dibone tebu ana. Tak moani ae. Ngene guys. Nyile ndelok. Carane. Nek guys carane. Arah rogo wae. Aku nggak kepanasan, gosong wong aku nggae klambi dawa. Ya. Lah kuwi klambi apa? Jane pencitraan ngene. Hai, guys. Ngene wedhus sing engko wis marek wedhus tok ya. Iki Mbak Ayu ku, guys, juga peternak sapi dia. Ngomongmu arep mbok tuku 6 juta. Lah piye to wone lho 4 juta tak tuku 6 juta ngene yo sik pikir-pikir ngono. Piye jane? Hah? Jaluke pira? Jadi 4 juta ditawa 6 juta arah duweh nih segan gedina kalau payu 10 juta jalo tak tahu orang puluh mana tau jalo aku tukang sotek orang bondo kaki tripodku guys inilah tripodku gini satu jatuh Allahu Akbar. Oh, tukang syuting orang bondo iki. Anu gak tuku wedhus meneh. Tuku wedhus meneh. Iya. Pira? Aku ta. Kae tuku 3-1. Kabeh. 2. Lanang wis yo. Kae babon. Lanang gak gedhi ngono lho. Iya lanang. Kae babon nang gawa anak loro. 5 telu 500 orang ayu anak telu. Oke gue ini sawah panas guys ini yuk yuk ini pinggir lurung sih mentas lupa aku yura ketoro kayak buteng sini ya guys halo yuk sih kayak Mbak Satin wes ngono kan panas sama di sebelah sana deh.